samar pamoring sukmo sinuk moyo winah yo ing sepi sinimpang telang ing pambukaning warana aling saking liyep layah pengaluyut pindha sating swara sumusu ping ngrasa jati ongo pindha kuntur kadang panenggak pandhawa mawa sindrum yen lu maris jumeneng anggere kancan yang lintang Bima Sakti alah menekoto warnani ora panenggak pandhawa kasih Raden Bratasena ya Raden Werkodara Bayu Siwi Kusumayudha Bima Sena ya isih Gandha Astratmaja satriya gagah prakoso Birawata Sembada Prawiring Yudha dasar ngengreng jenggur ngres mateni yen pinanteng katon kebagusane godhek wong simbar jajara Wisna Sakta sisih pinarintir naga nglangi anteng tak jempulatani yang ngendi kelarang kabeh ngawis micorane salot atas titis mitayami dasar yang mbok jujur kendel bandel torto sepi mandra guna pramila dianwerko dara kinacek sasamane satriya nalika semana sang bagus arsa bidal pring wana mato wis romanti saliring busana auto Raden Werko dara lamun tindak datang atine nitih yang numpak kereta semplok indene yang nunggang gajah perduat gegere termenangnya mung darat iwo saksono kancut tali wondo kancut ku jari wonga cincin tali wondo cecawet ngencengi tali bandangi kairing polong alang bayi bojro angin garuda seblak sampur tanjak warongko sikil kio mancat gunung sikil temen den balangke sak jangkah wos praktek kemineng wono marto Oh
para yang mengus ngomong yang berengeng kati karunan yang kasosin aning margo memelat kong risang bondo wastrat mojo lolong larut mengulati suryo mengereng sang wayang bumi samor wayang po bareng aku tekan pinggir alas dadi kepethuk kethek putih sajak kaya bisa tata dalmu morong aku rewanda seta sapa jenengmu bocah bagus yen kowe takon karo aku jenengku Senggono kowe sapa aku Penenggak Pandhawa Raden Bratasena ya Werkudara ya Bayu Siwi mengko dhisik jenengmu sing keri dhewe mau sapa coba balen ana sepisan kas Gus aku Raden Bayu Siwi Bayu Siwi iya Bayu Siwi tegese apa aku iki putra siswane Sang Hyang Bayu dewane angin oh nek ngono kuwi adiku sing tak goleki ya iya dulur tunggal Bayu kowe kuwi hadiku aku kedarang-darang tekan ngawas kene iki ya mergo kepengin ketemu karo adiku ya kowe kuwi sing tak goleki ya Di mulo aku tak ngerangkul aja tok tulak ya Di mengko dhisik aja gumampang kowe ngaku aku dadi sedulure Bratasena ya durung ana bukti lan nyatane lho lagi nak buktine wis cetha ngono kok Di coba sawangen sawangan sandang penganggon kuwi kabeh rak padha to karo agemanmu wiwit saka pupuk nganti tekaning kuku Pancanaka kabeh ora ana sing gesek iki paring Sang Hyang Bayu marang para putra-putrane dadi wis gamblang yen aku karo si Adipi sedulur tunggal Bayu aku tau didongengi Bapa Bathara Bayu jare ana putrane sing wujud kethek putih ning jenenge Anoman dudu Senggono. Wo la kujur ani. Anoman kuwi ya aku iki piye to kuwi? Kena apa ora aku jeneng Anoman. Dadak nganggo jeneng Senggono. Wo seling surup bocah iki. Di jenengku kuwi akeh ya, Di. Anoman ya jenengku, Senggono ya jenengku, Rama Dayapati Maruti Anjani putra kuwi kabeh jenengku. Ya wis saiki ngene wae. Piye? Yen nyoto kowe putra siswa saka Sang Hyang Bayu. Kowe kudu bisa ngancarake kanthi cetha. Putra Bayu cacahe ana pira? Mapane ana ngendi? Lan sapa jeneng siji-sijine? Yen kowe ora pecus nyritake genah yen munyuk ngawur. Oh iya. Yen mengkono pendharukmu tak turuti. Di kadang Bayu iku cacahe ana 5. Ingkang sepisan Bayu Kenara, ulese putih, rasane legi, watake suci. Dununge kiblat wetan nguasani bayuning para wanara. Ya aku iki wujude. Kaping pindho Bayu Waneras, ulese abang rasane pedes, watake perwira, dununge kiblat kidul, nguasani bayuning para raseksa. Wujude Detya Jajal Werka. Kaping telu Bayu Kanetra, ulese kuning rasane asin, watake birahi, dununge kiblat kulon. Nguwasani bayuning satu kewan, wujude Gajah Situbanda. Kaping papat Bayu Langgeng, ulese ireng rasane pahit, watake Sentosa, mapan ing kiblat lor. Nguwasani bayuning kayu watu, wujude Gunung Mainaka. Kang pungkasan genepe kaping 5 ya kuwi Bayu Mangkurat. Ulese ijo moyo-moyo, rasane gurih, watake wicaksana,
dununging puser bumi, nguwasani bayuning jal mungso, wujute Raden Bayu Siwi, ya kowe kuwi di. Wah, ya yen ngono bener kowe aroman kakangku. Lah rak ngono to, di. Wah. Adikku di, adikku pirang-pirang tahun gonku njalak paningal, gonku kumoyo marang siroya rekudoro jebel malah ketemu ono kene. Yo, bahasaku tampan ono-anoman ngakangku. Yo, wis tak kompo. Lega rasane adikku di, dini wis ketemu sing tak goleki. Banjur iki siadi, arep nyanyi di kok berengkut. Ngestoke dawe drestoroto bapakku. Aku bakal babat Wonomarto ngarep iki. Lho, kowe arep babat tilas iki? Iya. Sing merintah sapa? Sing dawuh Drestarata wong tuaku. Kanggo ijol negara Astina sing wis dibacut diparingke marang Kurupati kakangku. Aku kadhawuhan bubak alas iki perlune bisa kanggo mukti kulawarga Pandhawa. Waduh, Yai. Yen kena tak iman aja mbacut ya, Di. Baliyo wae. Sebab kowe balik ke aku. Sebab aku ngeman marang keselamatanmu. Alasnya harap ini gawat keliwat wingit ke pati lho, Di. Jalmo moro, jalmo mati. Satu moro, satu mati. Ini alas gawat. Ojo tata kowe yang rebukan. Kowe kena ngaku tadi sedulurin Bratasena. Neng kowe ojo ganggu gawin harap Bratasena. Aku orang ganggu. Neng jejering sedulur aku ngeman marang pati uripmu. Pati uripku ojo teriman. Pati ora galak kaya macan. Bratasena wani mukti ya kudu wani mati. Reh ning aku saguh lawan Drestarata bapakku yen nganti aku mundur sejangkah bakal tetel kasatrianku. Tetel kasatrianku sawetara ora apa-apa diwatoni slamet. Aja rembugan dudu. Sumingkir ora. Yen nganti ora sumingkir aja takon dosa. Aku babati yang sirahmu sampe perbatang aja sambat. Ora. Aku ora bakal sumingkir. Aku gelem bali bareng karo Siadi. Wah, ora toto. Aja ambeke Bratasena. Wis dikandhani yen ngono Marto ki gawat kok maksa nekat. Wah, yen ora tak awatati bebaya. Semono dian Bratasena siaga nedya wiwit babat wana marto. Sigra mlintir gumbala njalus wah bekos kadya teksa penembur wisa. Alas gung gegara tangkebat gurda ting jenggelok paning kekayon sambung semambung tepung hamaro gunung. Sigra katrajan kridane sang panenggak padha sakala. Bumi horeg gora gurnita padhas padha gempal jurang samya jugruk. Wet kang gedhe rebah kabarubuh kang jero tancepe padha pokak ingkang cethek rungkat sakaya-kayate. Watu gilang kinaryon slanggugur anggrane arga. Gumarudhuk sabawane nganti kaya gerah ing mangsa labuh. Buron ngono ambyar bubar mawut sarsaran gajah banteng singa barong. Warsa kelawan kidang menjangan dalah ibri-ibran. Otot kencengaran sang udara nomor babak nitrwandhik hangat irah anggeget waja dian Bratasena sigra mbabati Wonomarto nganti bosah baseh bubrah langkrah tan mangga kuliya. Thank you.
sewu mandi gotong mon selang medangi pun kang ketaman brodo emak tekeng lalis sopo yang menung sora tatanan wano wani ngora arek wis maning poro jim wah sumuk nyawani dan diatur. Jim Suparto mereka wonten salah satu giling manungsa ingkang namipun Bratasena jarak ngrisak wis maning para Jim apa pancen sumuk nyawane sing jeneng Bratasena wanuh wani ganggu gawe marang para wadya Jim kang ana praja ngemalta aja dadak suwen kabeh ora kedelarung-delarung kirapno kabeh para Jim setan berkasaan tergulang ono patrapi Bratasena kang ngurang toto wih terang terwaco dapat tuh kemar madal pasti langis langit dawu Jim dandang nun kulo kuyo jogeri kirap nopor wadiyo bersih sedih langis langit dawu Raden Jim Cepat. Ngamal tok kekesete Gusti Prabu Jem Yudhistira. Jem abang arep.
Cimabang, yo bae takon kowe sapa? Amoman kae dadi aran. Ayo, kowe karep opo? Ndi sing jeneng Bratasena? Kon leren aja murak-arik wis maning Waraji. Ing tata gelar iki alas gum liwangi wong iki sejatine iki papan wis maning Waraji. Janji Bratasena ora leren, aja takon dosa. Kelakono menungso tak kulasara. Ora usah nyumbari adiku. Ayo, Amoman sing saguh ngladeni sing dadi kekarepanmu. Weh, monyet telek nyumbari sugih kendel bondowani. Ayo, yen arep njaluk mati kepindho majure. Wah, makna sastra jendra muat kena di Joko Mantram. Tebuak dia ada orang minger. Oh, wait.
langit kalak-kalak kanton. Lirikin sanging sang maweh gandrung menungso murang toto broto simo wanuh wani ngegeleng ake kaseteni moro sawang ini kijim suparto ketiban jemparing wuluh gading laut tuntas lu hilang. Sena wani mukti kudu wani mati di ora tegas kon kakang iki ora gelem tulung lawan si Adi nanging yen to aku nulungi marang Yai Bratasena bakal banger asmamu mergo kowe ora sambat ya aku ngerti jiwa satriamu Bratasena di moga pandunganku si Adi bisa waluyo jati-jati temah mulyo pun kakang bali. Aku suro meroto jaya meroto ayo broto simo ungalno dadamu ketokno jiwa kasatriyane kena jemparing muluh gading wisaning jemparing bakal rumambat ana jroning awakmu ing kuluh marganing patimu ya Bratasena. Yeah.